Okay. Juga nanti spesial buat ibu yang punya cicak rawak ibu ge. Semoga ini sing ngersake Sri Uning kok ora rene to ya ora ketero. Aku mangunga Pak Cipto lho. Oh nggih. Okay. Lah kok sampe Pak Cipto monggo berkahi meneh kalian kula sakate nggih lambada campur sari. Ayo masuk Pak Eko. Katresnane irat moyo. Dinatete ning roro Sri Uning. Senatian bekas sariro Matelino ala bundakoro Landato yang bersaru bersama cerah butuh rodas Rijek sound system. Mari
Cici. Sastra dulang tilang. Katresnane wirang moyo. Inape